Halo. Kirim paket. Oke. Posisi. Tempat biasa. Biasa transfer. Oke. Hai bro. Bro. Beneran ge. Ditunggu sing mau ge. Ana apa? Barang angetan. Bukan insap ajakan reka. Sekian ajakan reka. Cih. Mumpung anak. Ur. Sekian. Ge. Di sini. Cukup. Yuri Jet Putra. Siapa bro? Biasa baik. Bisa yuk, bunga barang. Yuri Jet. Salah. Om lihat teman diangkat wong tua ora kena kembali ora apa-apa. Yo. Lanjut. Bocah wong tua ngebel kah? Anak apa, Pak? Kayong ketemu teman mondar-mandir. Arismi. Anak Ira. Iya bisa lirong dina ora balik bocah tak telpon di reject tak telpon ora gelem jawab ora bisa komunikasi ini jen kedut di telpon ora diangkat-angkat takon ning Firman ning Handri jare ora weru deh lagi apa ente ngenek ning dene Rani bro deh mana apa sih biasa Tuli pripen mbah, kayak bocah, mau turun neneng nanti, mangan neneng siapa, mimi keder, anak cici ya, iku kayom ada angin diurusnya. Panas bro, enak. Yah, enak bisa nih ya, yah. Mulai nih mimi acara akan manjakan bocah. Eh, iya enak. Kan orang juga ini nek berat maning sih terus mimih mancing bereng jeruk di situ nangis bisa nek mancing jeruk ya wis ba deh panjang umur berani halo kan hai mas Firman hai mas Andri berpen aku siap wis mas jadi saya bro oh siap hati-hati okay. Ayo enak you
Halo? Mas Aris? Pribenok? Dina kie, mimierani paning umay Mas Aris. Terus priben? Tulung Mas Aris balik. Ya wis nok, bikin Mas balik. Makasih Mas. Ya wis. Panggilan sing sekolahnya Aris. Kia Aris wis oli rolas dina orang mangkat nih. Kayong iki umae Kang, jare Rani rajeke ireng. Anak lorek-lorek abang nih. Kami sepi teman. Kunci anjing bahaya Pak. Ya sambelin jero. Toli priben. Ya abah kudu mangkat nek sekolahane Aris yang dipanggil ku esuk. Punten. Kang sepi. Punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, wonten tamu, wonten Bu, nggih. Kula resmi iki griyane Pak Surit. Nggih, wonten apa, Pak? Bu. Pak Surit wonten. Wonten? Kula wonten perlu kali Pak Surit, kali Ibu. Nggih, nggih. Monggo mlebet rin. Nggih, matur nuwun. Monggo Bapak, Ibu, dimararin. Nggih, matur nuwun. Nggih. Wah. Tamu nang tekan. Tamu sing ngendi iki? Punten, Kak. Ke sadurunge kula mriki kuwayung isin-isin tak paksa piye, Pak. Nah, kula jenab ibune Rani niki wakur di Wanerani. Iya, toli pribe. Rani batur Aris, Pak. Karene panjenengan. Bature Aris nih. Rani sapa sih? Iya. Iya, toli pribe. Pribe. Rani niku pacaran, Pak, kali Aris. Barang anu pripun sih, Pak? Kula gadhe lare estri sing aranane Rani. Nangis baik, tak takoni. Iya, Toli. Tak takoni, wis ora he telung wulan. Jari ku ding Aris lareni panjenengan. Aja sembarangan. Aja sembarangan, aja genik nuduh. Punten Pak, kula gen mau nenge tak anggap Aris karo Rani negen si baturan biasa. Cuman terus akhir-akhir kie sering lunga bareng, sering jemput maring uma, bonceng-boncengan numpak motor. Barang dites, ternyata anaknya pula Rani meteng, Pak. Wis telung wulan. Wis. Ari sampeyan memang pan meres, pan jeluk duit. Duduk kaya kue carane.
iya bentuk pemerasan. Ngerti sampean? Duduk kayak gue, Pak. Tak mat bae ning anak dhewe. Aku ning Arise. Sabar. Ora lah mene panjaluk tanggung jawab. Njaluk tanggung jawab, njaluk tanggung jawab. Ari kayak gue, berarti Rika orang tanggung jawab. Bisane Rika orang ngandeni ceritane adine kita. Apa dunia kita mau orang duwe? Yuna balik dingo dimin kang. Wis. Ayo kebe. Pak, Bu, nih. Kita durung ngandel. Durung ngandel. Kita kudu takon ning Aris. Nggih monggo, Pak. Ditangletakrun kali larene panjenengan sing arane Aris. Nopo leres niku sing terjadi kali larene kula karena perbuatane Aris. Monggo Pak ditangletaken. Wonten mboten sih Pak Aris sek. Langka. Pak, Bu, kowe tarik jenengan ngandel. Orang ngandel monggo ditakokaken karo bocahe sing arane Aris. Yula. Orang ngandel. Bu, permisi kula badhe pamit. Ora usah salaman. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora usah jawab. Ya kan salam wajib, Pak. Mancing. Ini orang wanita danding abah, bukan apa nyewot. Oh, bis balik. Tidak tinggal anak domong. Tapi tolong mbak, bocah jadi domong ini bukan minat manis. Bis kompon menek, anak domong ini kompon menek. Di sini terserah abah pan ngomongi pan ora. Iya pak. Jagong. Is. Apa kan ngomong? Ake kandaan sing blesak-blesak tentang Aris. Masalah sekolah, masalah narkoba. Ana singgung dia. Sing kabeh gawe apa isin. Tapi Riz, abah padu siji bae. Pantakoning Aris, lan Aris kudu jujur. Tulung jawab sing jujur ya, Cung. Wingi abah ketekan tamu. Ngakune Mimi Rani atanapi ibune Rani karo uane. Singkat cerita, dheweke njaluk pertanggungjawaban ning abah. Jare anake meteng hamil. Metenge ding Aris. Jawab Jung. Bener beli kue perbuatan Aris. Bener kue Jung. Aris mau maaf kok. Mau maaf Aris. Nangis Jung.
abang paham. Berarti Aris yang berbuat. Aris kudu tanggung jawab. Nih, Abah panggil Ustaz coba panggil solusi tidak Abah kenal. Nih, harus jangan lupa ngampurannya wis gawe warga pirang. Gawe abah pilih isin. Ya Tuhan, ini kemarin masih ingat. Ini sudah makan ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Pak Surip. Tereng pak aja Pak Ustad. Tereng pak. Kula wonten perlu. Mangga. Nggih. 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 Nah, Bu. Pak. Nggih. Nggih. Monggo mlebet, Pak. Nggih. Wis mi. Arek kaya kowe harus panik umay radu. Pantak pompon gugur nang kandungane. Endah keluarga kita ora wira. Astagfirullahaladzim, Pak. Kados niki Pak Surip. Nyuwun pengampun dening kriyen nggih. Kados niki Pak, menggugurkan anak dalam kandungan itu mboten angsal. Dalam hukum negara mboten angsal. Dalam hukum agama ya mboten angsal. Dan niku bisa bermasalah dalam hukum, Pak. Tapi kados niki Pak Ustaz, larane kula niku masih alit. Sing estri nembe kelas 3 SMP, sing jaler nembe kelas 3 SMA. Iluk saged dipunikahaken, Pak. Carane pripun niku, Pak? Saged, Pak, saged mawon. Asal niku, Pak, minta surat rekomendasi dari pengadilan agama. Nggih. Menawi umure di bawah 19 tahun. Tetapi didahului dengan surat penolakan nikah dari KUA setempat. Kados niku, Pak. Nanti, Pak. Punten di, Pak. Kalau rane pun ngertek ceritanya saat ini panjenengan. Dan aku panjenengan itu kena obat terlarang, Pak. Kain narkoba niku. Nggih, Bu. Saya ini pun direhabilitasi, Pak. Rehabilitasi niku nopo, Bu? Rehabilitasi niku endah putrane panjenengan mboten kena narkoba pemulihan, Pak. Niku tempatnya kata Pak teng tiap kabupaten enten endah sembuh, Pak. Dari obat terlarang niku. Nggih, Pak, Bu. Kula niku izin. Kula wirang. Kula niku cuman ngurus pegawaiane kula dhewek. Sampun gagal didik anak. Niku kula mboten ngurusi, mboten ningali kegiatane anak. Kula lalai, kula isin. Dados saniki kula getun, getun. Nggih, Pak, getun niku entene teng buri. Sing penting kaya niki, Pak, putrane panjenengan mengki ari empu nikah niku makin nderek program KIA nggih, Pak. KIA niku nopo, Bu? KIAN itu kesehatan ibu dan anak, Pak. Nah, mungkin hari hamil, putra niku kok memeriksa tang posyandu. Niku seniki 6 kali, 4 kali tang posyandu atau bidan desa. Kasih kalian niku tang dokter, seniki kudu di USG, Pak. Nah, mungkin endah bayinya sehat, ibunya juga sehat, Pak. Oh, nggih, Pak, Bu. Saniki alhamdulillah kula pun bung-bung kula niku teng mriki ampun angsal solusi
Mpun angsal wejangan. Dados niki ati kula pun teteg. Dados niki kula bener-bener bongbong plong, Pak. Nggih, Pak, Bu. Menawi kados niku kula nyampaikan terima kasih. Kula badhe permisi, Pak. Pak, monggo diunjuk riki, Pak. Nggih. Alhamdulillah. Saya terima nikah dan kawinnya Rani binti Marzuki untuk diri saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana saksi? Sah? Sah. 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 Alhamdulillah. Amin. Barakallahu lakum wa barakallahu alaikum wa bainakum fi khair. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Fatihah. Mas. Mas Aris. Apa? Jawab jujur. Desi siapa? Desi. Setan sayang-sayangan. Jalu ketemuan. Jawab jujur. Sirwanwan ini juga tak pernah ngulana. Gimana? Jawab jujur. Iya. Desi pacarnya mas, Sirwan apa? Tega sampean, Mas. Weteng wis 8 bulan. Sampean selingkuh. Lah, mengapa? Thank you.
Mas. Utangnya Lara. Aduh, mateng ya kayak gue. Bisa manja. Tapi gak nikah Lara yuk. Pengen dipijit, Mas. Pengen dipijit. Mas kan lagi sibuk. Wis mending kayo kopi bae tau teh mana. Gian gawe. Halo, Riz. Pripun, Cung? Wis lahiran. Bocah pripun? Bocah pelinan, Riz. Gusti. Ran ini si Cung, pripun ran ini, Cung? Gusti.